kurang branding. Ih, lupa ya, Pak. Yes. Wes, sisane ora usah makan. Kembangin dhuwur ning telu, dhuwur papat berarti. Nah lah. Tengah. Apa jenis? Tengah pelepah nih. Angel. Nek sampai cilik neng Ipan ayo. Pelepahnya dibuang ya. Itu kena tiannya ya. Wes iki. Dorong lain, ora dorong nganggo dodo saya. Masuk gak kuat? Gak. Kuat iku, coba sih. Ta. Dorong ae. Ora sate cucuk, ora sate cucuk. Dorong ae, nek cucuk ya pecah. Gak gelem. Ya wis cucuk wae. Nganu wis anu kok wis karek. Beduri. Beduri. Belasan terus. Oh, kayak ngono. Telung kembangin yang dua entah. Neng, neng kurang neng. Neng berapa neng? Kono sitok, eh? Kono loro gini sitok telu enam berarti harus nanti kuang. Okay. Apa lah pitu iki dhuwur. Sing dibuang kuwi siji dhuwur bungane sing ketok siji loro telu papat lima. Cita iki mon. Lima wis kuwi cita kuwi. Lima berarti kabeh enam. Wis sing di. Oh wis. Nek iki gede iki sing ngene iki nek model ngene iki. Lagi melolor hak menitis pak. Kayak anu ya bunga jantan ya. Ini ya, bunga jantan nih mang. Mungkin bunga jantan nih. Iya. Bunga jantan pak. Yes. Kembangnya yang duran yang pap limo enam. Oke, wes cepat. Oh iya, ini neng sing kena duang. Kurningan. Sip. Uti. Loro. Ki buah anu. Apa? Tat. Menurut ini lu telu kembangin yang dur siji asal dasmu
Loro, telu, papat. Papat sing dewan telu. Wes. Ndur bu kembange mrucel blakene loro. Kuang loro berarti papat. 5. Oh, enek-enek, Pak, we, sing satu kuang. Oh, 6 ya rata-rata 6 ya. 6 7 8. Kembangnya sing seutuh loro berarti nomor 4 iki. Wong loro. Oke. Atas ya. Kembangnya 4 kuang sitok. Rek 3. Wes iki. Dorong. Oke. Wes. Kak iya. Heeh, wes. Andi. Oke, belakang nih, kene. Sitok. Sing dikuang loro, kembangnya neng. Wes. Cukil. Sora. Iya, tus loro. Sing dibuang. Sing cilik-cilik siji loro. Telu. Lakon wis tok. 5. Ini kembangnya tingkat-tingkat. Oke. Siji, loro, telu, papat, 5. 6 7 8 sing diwang loro sik 6 eh sing lagi tukul-tukul ora enek kono 8 berarti sisa 6. Wes putul. Apa ne? Cangkos. Jece. Adam ne. Cangkos. Ki nang lho blak ini. Gua nang to kono. Kutingan cacar loro. Wi.
Oke, wes, wes. Wes iki. Singgolan. Telu. Cek ana. Cek ana ana. Oke. Kok ana, Pak? Ana. Wes. Apat. Endi? Seneng kok? Beh, jan 5 sing dibuang. Iki oke juga kembangnya. Berarti kamu sing oke kembang songo. Iki siji. Loro tak? Enak. Telu yen kita. Oh, telu. Kang iki nek karo tangan gak kuat iki. Mana kan kuat. Pengkuh tenan dek anu ne nunjem ae. Loro. Telu. Pian ngono paring rezeki nuwe wong ngene wong. Jane jang kok sik lho. Kok nang buku e iki ya. Beh. Uwati. Lu nang dhuwur sik 5 8 timbange. Piro iki? Ono nang to. Si. Salah apa sih terus ngono. Engko sik, iki lho sik. Loro. Kene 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 kene. Seloro. Jen. Ha ha ha. Eh, Swiss. Wih. Paksa nak kedap. Gorengan anu. Masuk baik kok. Ki nah. Ki telu kurasa, Pak. Wis kena urung ning dodos ya. Ha iki nek cara gelem udan kurasa paling engko sekali udan. Terus. Terus wi. Kayak terus. Nah, iki
biasanya mang tondo itu mau isuk jam tengah sepuluh. Enak tunggal ya? Anu roto kok. Arah Jambi kono gue, arah kono, arah kulon. Kampar sana sebagainya sultan. Wih. Ini roto mukung nih, cuma cara hutan marsama ketepung. Loroh, kius kena dong. Burung, kong. Loroh. Lalu. Wih, jas. Oke, wes. Wes wi. Up. Lalu. Ini. Gelok. Oke, siji. Ikan ini. Iya, awalnya adem ya ini. Ya alhamdulillah, ini hutan. Dan teh nih. Oke. Guru, kok nahi? Iya mantep coy coy telu kembangin dua reneng wih si sauprit si tak loro nur loro berarti lima musik tak ganyanya lo oh ala anu ini tuh harap tonjok tonjok ini sok manen gitu iya sol matemul satu dengar bian kok yang di gontok-gontok dua saat ini kena wakah iya apa sih ini gak rampan salah posisi oke sesuai dua tuh ini neng neng tiga empat tiga empat tiga ya empat kini yuk buka kiri lima paling banyak ini guys guys lima dan kembangnya yang atas masih ada
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jalan belakangan enak rasa. Empat bener, empat berarti semuanya 9. Oke. Dua kembangnya neng, loh, telu papat, lima, keneng dong, telu baik, kayak coy coy, tambah lagi yang dibuang, telu. Telu kembangi C C loro telu kono ning pira C loro telu papat papat iki papat karo telu pitu. Oke. Cepol ke tangan gitu nih. Enggak orang kena nih. Itu cek metu neh wene di belakang. Oke. Wes we. Ini. Kono neng neh iki. Oke iki. Sing wis gedhe-gedhe.
Neng piro telu nek rek leru iki. Lewat jan. Wis dadi kembang buah. Dengan dibuang kok. Iya. Oke, wis. Kita nah. Telu tiga buahnya ya, bunganya ya sini ya, buahnya ini pindah lagi mas lo teman-teman pelupai oh beswi beswi tangan tak cepol karo tangannya itu. Enggak nek nyepol anu ki ya ora normal. Metu ki. Anu kan gawe carry ora ora bareng dompete. Ora bareng bungkuse. Bungkuse cepol tapi anune ora cepol. Ora nduk bebelo. Ae sebelah kono. Kuwi kuwi. Piro iki? Pesan telat. Wes. Wes. Kae sebelah ngono. Nah, iki gak nelek iki. Wis gak ngeket. Telu wesan. Apat iki. Sebelah iki kena kena buang ro. Papat, wis. Papat wet iki. Bunga jantan memang gede gitu. Memang yang ngono wi ora bunga jantan nek wi up wis wi kuti wi wis kok nganti jerungan lho Pak. Langsung buah ya ini. Tadi era orang merbunga jantan ini. Di di. Sing kena engko dodo sih tahu. Loro. Bunganya yang di situ masih ada sekitar 5. Itu 2. Sekitar 5. Padahal baru segitu pohonnya ya.
Ki langsung ngono kena iki. Awas lo, awas lo pelupae. Up. Dua. Di situ masih ada bunganya. Pae sitok. Sitok loro. Terus. Ya. Loro. Telu kae. Kembangin telu sing sik ning dhuwur, sing diguang loro. Mantap. Lah eh. Tadi buah kan ini. Kena sak nang apa wis sak meneh-meneh to. Ora tak cilik meneh. Rodok gedhe to. Rodok gedhe. Mun cilik. Paling 3-4 kali. Ayo, bi, ayo. Kok gini pak, nek orang pak. Awas, pelepah lo pak. Eh, mana kena pelepahnya? Pak, agak cilik. Oke ini orang aku kuno aja kekin lo orang gelem salah wi kok ini lo kok ini lo masuk banter-banter yes. Oh, sebelah kono ning nehe. Dan wes wi. Wes. Wes iki. Kaiser rono lho. Pak, telu entek. Wis cilik banget. Terus reso. Telu bungane ning dhuwur sekitar papat. Berarti itu. Oke, pindah gon. Gue sih sportel. Uru. Wis tak iso wi. Sorong.
Oke. Wes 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 wes. Telur. Bunganya dulu sekitar 4 itu. Wes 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 wes. Ini kena serangan. Kembangin dur si roh tuh pakai papat.